Weh. Lagi. Mbak Lurah lagi. Padahal sebelahku kipas loh Al. Kenapa memangnya kalau kipas? Pangga sumuk ya. Apa Bapak? Kok toh napa malih? Tetep Mbak Raras napa ganti? Al sampean pernah arep istirahat ya? Enggak. Makan. Ora, aku wis mambengi nyicil titik kok. Mbak Tika pernah arep Enggak. Boten wis ora sak ngurusi liyane jenengan lho. masih arep film dong. Boten, Mas saya seneng melek wayangan kok gene kok. Entek lagune. Tak tambahi yo me dhewe kok. Cara digrebek ora mungkin wong lurahe ning kene. Oh iya, ora, Mak. Apa ya? Napa, Pak? Halo. Jo sungkan aku lek Gus Dur. Mboten napa-napa saged kok. Lho, lek mau nyanyi mulai yo. Jangankan Gus Dur Habibie saged to lho. Habibie. Napa, Mbak? Kali kotang? Lah, Ojo. Ya, ke lho. Ojo Ya, mikir. ora. Saya, Mas Yahya. Nah, ora apa-apa, Mbak. Tali kotang. kali kotang. Rondo, rondo kempling, rondo Banyuwangi, rondo teles, rondo gantungan. Kathah, Pak. Roro jonggrang, ular kambang, gambir sawit, onang-onang. Dasi dan gicu. Oh. Wah, Tapi aku ora tau nggih dasi. tapi ya gicu. Nggih gitu. Ya karo Mbak Gita, Oke. Mbak Gimana? Wes to bengi. Mbak Dia apa Mbak Gita? Manut. Dasi dan gicu berdua. Nah, Dua berdua. ya wis. Terus Nyapa gak kabeh? kok kabeh? Tenang. Enggak, guyon. Monggo Mbak Dia karo Mbak Gita. Selamat malam. Ini Pak Lurah. Sinten Pak Lurah? Oh, Sinten? Ya. Padahal bengi lho somo. Pak Lurah siapa namanya? Digepit ya Pak Lurah. Biar imbang. Kanan kiri. Sukanya kok berdua kenapa? Pak Lurah siapa tuh namanya Pak Lurah? Sama tau jeneng kowe lali. Anu, di gak sido di apa? Enek-enek. Aku gak sido. Apa? Tangane nyapa? Wo, alah iki anu lho. Oh, aksesoris tukune dia. Pasar malam iki. Niki streaming nggih, nggih nggih. Makane to aku wedi. Dasi dan kinci ya, Mas. Iya. Mas nyeluke Mas ae, Mas Lurah. Kok lek Pak kok towek koyo. Pak neng kantor ae. Oh ya, aduh ya ampun ya Pak Lurah. Langsung aja ya, semoga. Request hujan. Masalah aku bareng mulai ya. Yang ku dambakan
nggak apa-apa, kan ini orangnya 2. Iya. Warga nelpon iki, Mang. Loh. Enek apa, Mak? Aku kan juga warga. Aku ya warga sini loh. Aku warga sini. Aku domisili sini. Heeh. Wes ah, wes. Ras, cedek jembatan. Wes. Lanjut ya, mumpung belum ada yang mau nyanyi loh ini. Nggak apa-apa Wes, Mas wes. Lurah. Lah wong sampean ki ditari nyanyi kok kayak ditari rapi. Rabi. Nyelot suwi nang kene kok malah keliru ilat. Ah, ya ampun. Memang. Matur nuwun Mbak Lurah. Aduh. Gila. Lah, repot to Mbak. Matur Terima kasih nuwun. Pak Lurah. Ya, iki arep anak sing ini sesuai request manten. Ya.